Iki lampu tak pateni mek ngandalno lampu iki lho aku. Oke, tak suluk aku ya. Iki tak cekle bisa nek dupone. Aku tak rodok mundur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Ya tingsun suku sekolah arum kembang melati arum kandani manis rasani. Sira kondo sira rasa ingkang kula aturi daran para gaib-gaib sampurna. Monggo kula aturi daran lan kula enten kurangi nyukani daran kula nyuwun ngapunten ingkang agung. Tes potes saka si bapa tes abang saka si biang. Aujud gedung cakak papat lawange songo gumantung tanpa centelan kang aran isine rasa sejati. Ana pala sarjane upana upasane pala Allah pakuala palaku. 5 badan 6 pitu raga 9 sahadat 10 salat. Para jin setan kuntilanak gendruwo sing ana ndek kene wujuda. Wujuda ndek ngarepku nampak ndek ngarepku. Wujuda ndek alat-alat sing tak gawa iki. Aku rene mung saged nyukani daran wonten 200. Para jin setan kuntilanak wujud ndek ngarepku, nampak ndek ngarepku. Kau wabeh. Sumpah polo aku gak krungu, sumpah gak krungu. Ayo wis salah siji dulurku sing ana ndek kene. Ayo rene. Apa-apa. Buri ana celorot. Emo. Ana sing roto. Wis direkod ta. Celorot abang. Loh. Sing kenapa lho? Koyok celorot.